Terima kasih dari keluarga besar JRC Musik Campur Sari. Tampil sedikit beda malam ini ya. Biasanya ini dengan penampilan penyanyi-penyanyi seksi, terus pemain musiknya ora ono sing nganggo angklung. Ngene kira ono. Malam ini spesial untuk keluarga besar kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Haji Mariono lan Ibu Hajah Kamsidah. Monggo kanthi atur sugeng rawuh, sugeng dalu, sugeng pinaan, sugeng panggihan. Lumantar JRC Musik Campur Sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti nyebut asmane Gusti Kang Murbing Jagat Allah Subhanahu wa taala. Aturaken gunging panuwun awit kanugrahan kang sampun pinarengaken kula saringkang ugi mepet dumateng sangganing para rawuh kakung Jumawana Putri arupika Bagas sarta kesarasan. Saengga dalang kalodhangan dalu menika kula panjenengan sami saking derek Akrawi adicara kang adiluhung inggih mapan wonten dalipun Bapak Haji Mariono lan Ibu Hajah Kamsidah Sabardo. JRC Musik Campur Sari. Hai. Selamat bertugas. Ini kami ucapkan juga dari jajaran tim keamanan, bapak-bapak yang dari Linmas, juga yang dari Satgas. Terima kasih, selamat bertugas. Bapak-bapak yang saking JRC Jepara Rescue, matur sembah nuwun panjang boyongipun. Nuwun kula nuwun beber kalujengane karo menggan wonten ngarsanipun sedaya para sepuh kini sepuh utaminipun sesepuhipun lingkungan sesepuhipun agami ingkang kalodhangan dalu punika tertamtun derek atur idi saha pangestu kunjuk keluarga ageng panjenenganipun Bapak Haji Mariono kalian Ibu Hajah Kamsidah sakeluarga. Mila kanthi menika ing samangke pangajap kula saklencang saking keluarga agung Campur Sari JRC ingkang dalu punika suwan sak rombongan derek mangayu bagyo awit daupipun punang temanten kekalih Mbak Yu Lutfiana Fatmawati ingkang kadhapaken kaliyan Mas Bagus Muhammad Arifin menika putra saking panjenenganipun Bapak Sugito dalasan Ibu Muntiasih ingkang mijil saking tlatah Desa Wedelan, Kecamatan Bangsri, Kabupaten Jepara. Pramila kanthi makaten tansah nyuwun pandonga dumateng panjenengan sami kang sampun kepareng rawuh. Mugi ing samangke anggenipun punang temanten kekalih lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung dados keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang langgeng satemah tuwuh, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kejawi saking menika pangajap kula sarenjang paripurnanipun kagungan kersa panjenenganipun Bapak Haji Mariono dalasan Ibu mugi tansah mangge ing kabagyan tebing balak kuda sarta rencana mugi tansah cinaketaken dening wahyuning Gusti murah sandang murah pangan amin Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Sampun samapta ing gati sawega ing diri senarengan JRC Musik Campur Sari di bawah kepemimpinan sapa iki pemimpinnya iki? Pemimpin ini Dr. Andes Pangestu ya. Katepangaken Waranggono III Putri Andarista Diva Sinta Aulia ingkang samangke badhe ngaturaken panglipur lumantar lagon-lagon Campur Sari. Monggo kanthi menika sugeng pinaraan sugeng mirsani saha sugeng nglaras JRC Musik Campur Sari. Yuk.
Ya.